Dan moga jumeneng. Moga sarkan kali kula rasa nganggo sampur ra masalah. Sotek jenenge apa to, Nak? Lah kene rata rangkan Dani. Ngene kak ya didol murah-murah lho. Asmane sinten, Pak? Pak Muji. Pawang Pailus. Pawang Pailus. Nek iku aku ngandel tua-tuane klobot, Nduk. Kok ngono? Disenggol sithik ya modot. Apane, Mas? Umure ya rezekine pikiranmu kok do ngeres lho mangsamu apa to. Amin, amin. Heeh. Tak dongake panjang umur. Iki mau lagi siji engko nek loro tambah neh lho rezekine. Wis makna aja kuwatir. Heeh, Mbah ke? Itu Mbah, kok anggere mekek lha kae lho umure 17 mindo bae to. Heeh, asmane sinten, Mbah? Asmane sinten? Iki diabadikake nang YouTube lho, Mbah. Sinten? Mbah Purno umure 17 mindo to. Untune entek pipine kendo to. Heeh. Ayo Nduk budgetke yuk. Aduh, edan ya. Yes. Sepira mau, Mas? Semene nang iso gedhi lho. Anggere dioleh-oleh. Oleh isik. Aja lali pangale. Putih-putih rambut panjang umur dulurku kabeh rawuh bengi iki muga-muga bunga Dimas Wiwit Jundalu sesong template
Mbok sijah Pak, tanggapan kok penake ngene kira-kira ya regane piro, Mas? Wedhus cilik entuk. Tenan? Mangkene dapure nganti aku iki disogok. Pak Man sing nanggep iki kan Pak Kemain telu, to. Aku disogok ngene. Pak Man iki dadi 500 aku doko nanggul piye? Ah tak pupoh kowe to, ngono to. Ngono te muni. Ah iki mau ana kira ape batal lagi lha apa aku rak dipupoh to. Iki jare keliru ente muni Pak Man wis komplit ra Mas, komplit. Langsung dibayar ora ana DP-DP-nan to, geding aku. Ayo dong baca tiket dong yuk. Iya. Iya, ora bakal lali. Mboten lali, Pak. Wis tenang. Aja lali. Tuan rumah juga wis tenan asli rumahnya ngerbeknya dapure oyo-oyokan enak Mas. Jan tenan. Ngene kok jenenge perawan aku ora ngandel. Perawan jahitan. Nah, ta? Sing penting rak ya perawan arep dijahit dilem dikapak-kapakke. Ngono to. Iya. Heeh, ya wis Dok, wong ayu. Sampun nggih, Pak. Sampun. Oh, jaluk aja lali. Maksudnya aja lali 50.000 ngono ta. Aduh. Sik aja lali ditambahi nggih Mas nggih. Aja lali tambahan. Aku jebul pinduk ngene iki. Iya, apa nek penak iki ra krasa lho, Mas. Kandhane wis duwe terana kanggo sesuk. Ping 4 kok jek ra krasa lho. Masa ping 4? Ping 4 lho. Lagi wis diluk sing ping 4 iki lho. Nggih sampun. Matur suwun wong ayu, mbok kandhane ngene iki kok ado bungah kabeh.